Iki ngapa, Pul? Iki nyalapi sarep ning kathok kendang garing. Yo tok. Ngono kuwi kanggo makhluk hidup, ora kanggo barang mati karo katok ngono kuwi. Kuwi alah, ajane serbaguna. Yo. Jangan lupa subscribe. Yes. Sewadal padha kabeh ini piye iki malahan? Lha sendi. Aku sik ndi iki malah bingung iki. Engko sak pinake wis. Wis. Kang, aku arep pamit sih, yo. Yo. Yo, iki Mas. Engko. Semangat. Sana Mas. Iki. Hati. Siwe. Mas, larana kene sik tak blonjo butuhan sik. Ya. Suwon dah rupane iki. Oke, arep di mana? Tuh, ning warung. Yo. Wah, kena cewek mening-mening. Wah, gak isik iki. Pak, Iya mas, king pundi? iki kok warung mas, belanja kebutuhan. Weh lah ya padha iki aku ya blonjo mangan sesuk. Lah ki praseres kae, Mbak. Iya mas, aku jenenge Jumi. Lah kowe sapa mas? Weh aku Kimpul anak buah Pak RT Pak Dul kae lho. Oh, Nyo, tak kei WA aku, tak tutun. kira mas. Tulisin nyo. Wes mas. Yo, konek butuh apa-apa WA-an ya, Pak. Iya mas. Lah kok lagi bali, lagi mulai. Mlaku-mlaku sik mampir ngendi ngono sik mesti kowe iki. Yo mesti. Son merah-merah. Ayo menggok ngendi kowe iki? Tak arui iki lho, bahane. Nonton-nonton apa wae iki? Akeh iki macam-macam warna-warna. Ya wis ayo nang digawean ngono. Saiki. Lah piye? Aku dodolan kapan? Yo, saiki yo ayo. Ya wis yo. Ning aku ra iso gawe lho. Iya, aku tak warai. Yo. Mbak kene sik. Ya. Tinggal ning arep sik ya. Ya, lah aku ra iso gawe lho. Kan iki kok mbok se. Ya, tak ombak Aku tak sik. arek ning. Ya. Jumi ki malah ning ngendi ngono neh. Aku ra iso nggih jamu, barang kon nggih jamu. Kan weh, tak WA Mas Kimpul menawa iso ngewaki aku. Wis terkirim. Karo nunggu dibalesi, mending tak ngewaki ini.
iki sik we. Nih Mas, panganan nih Mas. Apa ki? Sepi. Iki piye? Karena warung lek malah sepi yo ini. Iya. Corona ini yo. Dapat dulu ki ngendi, Nek? Ora ro aku ya ninggal surat nggih. Iki gajiku ki urusane piro? UMR ya kira ro. Kertok. Iki ra genang iki terus uripku dijamin ora ning kene iki. Nek urip iki dijamin, nek duwite kuwi mbok. Wah, tak beres sih. Wah, genake sih Pak Dul. Ya apik ya ngono Mas. Di apik kuwi. Wah, sapa iki? Kenapa? Dedek. Baik. Tak cilik kan ono. Iya. Nyicil. Oh iya nasi gelem di kowe. Dekne wae. Tak cilik ra parang jang-jang. Iya Mas, nek ngempet-ngempet tenan ya sulit lah. Ketopo. Wis Mas tak lho bisa ya Mas. Ya. Terus dilong nang awake kok kabeh gimana cerita-cerita wae iki. Wah, kantok urung garing piye kae? Hei. Kalian siapa? Dasok garing kayak apa ya iki? Kayak salep serbaguna kayak ya. Salep 19 kayak. Kok sih? Iki solusinya. Tak ulet ki sih weh. Ngapa, Pul? Ki nyala bisa ning kathok kendang garing. Dotok. Ngono kuwi kanggo makhluk hidup, ora kanggo barang mati karo katok ngono kuwi. Wih alah, ajane serbaguna. Yo kok sing makhluk hidup. Wih alah, tadi aku iki kleru iki. Kleru suwo kaya RT ne yo suwo, desane yo suwo. Wabeh suwung. Nah iki ana iki yo katok kaya ngono iki, alat arep nggoe. Arepane acara aku iki. Dede mau Ora iki pokoke acara penting, susu aku iki. Iya iki. mending kan kowe sarungan kono wae. Oh iya iya ya. Iya. Sarungan ya lho. Nah, ngono sarungan nanti bangku telat neni. Mending kaya ora sepatu cuman ora katokan. Sama kan kawan dekat iki. Siapa Mas? Ya. Mas Kimbol endito iki wis jam 2 ora teko-teko. Oke Mas Kimbol kok wis datang. Ya Allah, sudah menunggu. Ah, ya udah aku telat. Iya Mas, ora apa-apa, kene ngene. Jadi, iya Dik, arep juga apa? Ini loh Mas, aku ini di kondok ini mencoba jamu. Soalnya kebutuhan salpi, nah gini kebutuhan api. Menurutmu piye? Ya apik Dik, masalahnya wong kene ya wong desa masalahnya seneng jamu. Jadi enak sih dodol jamu tapi apa jenenge? Wis mandek ketoke merantau. Nek ngono aku tak dodol jamu tenan wae ya Mas. Ya apik Dik, mesti payu yo an. Jumingke kon gawe jamu malah ditinggal yang-yangane piye kae karepe. Ya apik kuwi Dik. Iya nek aku Mas. Oleh Jumi iki piye to? Ngakon gawe jamu arep dodol jamu barang apa pacaran ning kene. He, ora ngono. Iki lho, jenenge Mas Kimpul. Sapa? Iki ki asistene Pak RT. Jadi kan awak dhewe isih anyaran to ning kene. Nah, nek butuh bantuan apa-apa ki awak dhewe karek dihubungi Mas Kimpul. Nah, Mas Kimpul iki sedia membantu. Nah, Mas Kimpul, iki lho kancaku sik arep ngewaki dodol jamu, jenenge Niki. Wih alah, aku kita bae wonge. Iya, Mas. Ya wis ngono ta Dik, pisan. Iya Mas, iki kak
jaluk solusimu tok. Matur nuwun ya. Ya Dik, ya wis aku tak pamit sih Mbak sedaya mawon. Iya, Mas. Le, bol tak kandhani. Ya Kang. Katresnan kuwi kudu reti kapan ngarep-arep, kapan mandeg. Dadi aja mbok pepet terus. Kono ben krasa dhewe. Oh, Kang. Kerupuk kulit sapi asli dari Idris Barokah. Kamera, roll, and action. Po. Ayo. Cik. Tidak ya. Kamera, roll, and action. Piye? Wis bagus lho, Mbok. Cek kleru. Ayo dia berdekat. Tragedi kokean turu iki. Yo, Beda iki lagune. Lah udah teh. Ayam lek terus buat chat terus plak utuh. Tak kayak gitu ke. Nak jalan nih. Kuy. Kok kapan oke? Oke. Ano ayo kasih ala jangan kira orang Bangun kamu itu kan. lolos ayo pemuda prospek. Yo. Terus dok. Terus. Mansani sing tak lakoni ya mung dinggo bukti aku tresno kowe apa ae kae sewu siji manane Jangan lupa subscribe. Yes. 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 Oh, jangan.